selamat malam. Selamat malam Ayang. Ayang, Mas. Kamu Ayang. Cantik banget. Terima kasih. Kayak Truelu. Cantik kok kayak Truelu. Truelu wedok yo ayu lho ya. Iya mati kena sor. Kaget aku. Jabang bayi. Itu kata-kata mesra lho. Ojo sok mimiki anakmu nganggo ASI nduk. Loh kan bergizi Mas, asupan gizi bayi itu. Mesake. Mesake ini ngopo? Maya sehat malah plepekeng. Yo ora to. Yo ora to enek-enek ae. Monggo menika langsung dono swara kewala sing teng kang sedulur. Kehormatan monggo, Pak. Pak kehormatan. Pak Bayan. Mas Bayan masih muda banget. Putra pinten? Setunggal malih. Sregep ngene ya anak oke. Sregep apa? Monggo, Pak. Wong sakniki mawon. Mungkin karek dulur-dulur niku ndang mletre yang mukok ngono ae. Monggo. Mas Gio. Pupung enten. Ya, monggo. Sinden-sinden pekok ngoten iki. Monggo. Pak sinden pekok. Aku jane nak ndelokke sing bae iki lho, Mas. Turun gun Facebook aku wis. Iki sinden piye kaya ngene. Sinden. Nggih, rane nggih. Ayo, cantik. Sinden BGG. Napa niku? BGG. Eh, kok kaya ngono lho. Heeh, lho kok heeh gitu. Monggo. Nggih. Sugeng dalu para tamu sedaya. Menika kangge ngurmati ingkang sami kepareng lenggah. Diatur ke seraginan riyen. Nggih, manut monggo. Nggih. Judulipun menapa, Pak? Tembang kangen mawon sing. Oh, nggih. Tembang kangen Mas Mardi. Alah-alah nek meringis kok marai gemeter. Ter kok tanganmu ter ngene iki piye to masukmu iki? Hah? Gege-gege. Oh. Yo. Thank you.
Mumpung ketemu sinden sing lagi viral. Nggih viral. Pisan gas. Inggih niki. Lagi. Niki Estu. Sinden PO. Napa niku? OO. Oh. Iki Ndok, ini juga mengingatkan mohon maaf nggih Pak ngene karena Badan Meteorologi Bangsa kita menentukan bahwa iklim tahun ini bolak-balik Pak nggih dadi nyuwun pangapunten mengingatkan karena ada seringnya hujan dan juga diiringi dengan angin putingnya beliung. Putingnya? Oh, waktu putingnya beliung. Angin putingnya beliung. Lagi kerungu iki aku. Iki sik nyuwun pangapunten Pak monggo pun sekecahaken kula tak mriku. Dirahapi wong sakmu dirahapi. Kula ajeng mriku riyen. Monggo ajeng anu sing njaluk ciu Pak. Oh nggih. Nyuwun lor ati loro Mas. Nggih. Mumpung ketemu sinden sing lagi viral ditanjake. Oke. Monggo. Lor ati 2. Spiral OKB. Oje, pun Padang. Padang. Pun bendang mati, Pak. Oh.
Singko dulur-dulur duta hadi mat malam untuk lagu-lagu permintaan gampang konek pas lo ya aku tak ngurusi kene sik pokoknya sukses jangan satu tinggalkan channel duta hadi Darno ben saya sugih ya iki lak ya gur goleke Darno kaya mung goleke Darno la iya Darno PO PO Enduk dalem iki bose teko iki endi bahaya sing pundi ta? Baik. Nah kok bahaya ki bahayane apa to, Mas? Potong utangku ra kene. Ya, Eka kene Cahayu kene wah jan.